Janur kuning. Apik. Nggih semangat sik, Ki, satu sik, nggih semangat. Nggih semangat. Ayo. Gelem ora? Nggih semangat, ora gelem ya wis. Loh, ya wis gak usah. Gak usah nembang kula. Oh, mutungan. Tarikan. Iki versi kula nggih. Eh? Versi kula. Versi yo versi yo. Versi nggih. Iya, heeh. Ana walang Ono walang. rupane ireng. Sik ta. Terus? Heeh, terus. Yen Pak Dalang wonge ganteng. Nyandek tak tambahi 100. Walah mboten napa-napa. Kowe tak omongi, sinden 6 ki ora tau ngelem aku blas. Gak rugi nang ngene iki. Langsung entuk 200 yo. Ya ngono. Nduk, kimora, sik to. Bu Kesi iki nggumun karo sampean. Bocah cilik sik bayi kok ngerti lek Pak Dalang iki rupane. Iki awake dhewe ngestokake dawuhe Rama Cuncun sak kabeh para panitia sing sangat luar biasa supaya sowan komplit. Ya, heeh. Kanca-kanca saka paguyuban Madangkara sindene ya Madangkara ana nenem. Matur nuwun mau wis diampirke nggene Mbak Birgita Ayu wis disugata daharane ngemak kendung-kendung. Ha iya. Teko kene sik diparingi hidangan sing sangat luar biasa. Heeh. Iki ana bocah cilik iki sing lagi viral ning TikTok. Ha iya, heeh. Genduk Kimura. Heeh. Ditimbali karo panitia ora. Dheweke langsung WA karo Bu Kesi. Bu Kesi, kula mireng kabar tanggal niki badhe tindak wonten ing Pohsarang. Kula mbok nderek, kula sampun lagu niku sampun kathah sanget sing kula apali. Dilis enek lek 100 ayo. Endi sing ali-ali kutut manggung pangkur Semarangan dan lain sebagainya. Iya. Iya bocah Kediri. Coba Nduk Kimura. Ha iki. Generasi handal, generasi hebat. Iya. Wah, iki. Nih salim karo Pak Dalang dhisik. Iya. Ha iya, elok tenan. Cilikane Niken Salindri yo ngene iki wonge. Ayo. Nggih. Tak dongakne sampean sok iso kondang kaya Mbak Niken ya. Amin. Amin. Kediri luar biasa. Wiwit saka biyen swargi Mbak Mega. Ya modele bentuke kaya sampean kuwi. Nggih. Ya ngono kuwi ginak-ginuk ngono kuwi. Suarane ya apik, lek omong ya celebang-celebung. Terus enek Mbak Niken terus saiki Kimura. Nggih, jek enten Mbak Lintang nggih to? Lintang sapa? Lintang Kairo. Oh, Lintang Kairo. Kimura. Apa to artine Kimura? Ayo karo jenenge dhewe padha karo Mbak Birgita mau bingung karo jenenge dhewe. Ayo. Ya tadi Mbak Birgita wanita suci. Lah ya kuwi lek mergo didhawuhi karo Rama. Lah saiki sapa sampean artine Kimura? Lek ora ngerti takon Pak Dalang. Pak Dalang napa Bapak Rama? Oh, Pak Dalang ae ora. Mosok Rama Cuncun kon ngurusi Kimura ora ya. Nggih. Nggih. Kimura niku artine napa Pak Dalang? Takon tenan? Nggih. Kimura. Kim itu tidak, ora ki yo tidak. Tegese sampean teko kene tidak mengharap apa-apa dan sepi pamrih rame ing gawe untuk pengabdian terhadap nusa bangsa melalui budaya. Nggih. Dadi lek jenengmu wis ora karo ora disangoni apa-apa aja gelem ya. Nggih. Ndak malah dadi dosa, paham? Nggih. Njihmu tek kaya wong prengut ngono malian. Ora guyon-guyon Pak Dalang guyon. Iso salam kaya Mbak Bir mau? Dibelajari sampean. Oh iya, tirokno ya. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Rama Ibu sedaya. Rama Ibu sedaya. Ingkang kepareng rawuh. Ingkang kepareng rawuh. Kok iso ingkang kepareng warung iki piye to? Ingkang kepareng rawuh. Ingkang kepareng rawuh wonten mriki. Wonten mriki. Kula sinden Kediri. Kula sinden Kediri. Nami kula Kimura. Nami kula Kimochi. Iso Kimochi. Mboten ngertos. Ayo Kimura yo kudu. Kimura. Heeh. Nderek ndedonga. Derek dedonga. Mugi-mugi ingkang rawuh. Mugi-mugi ingkang rawuh tansah pinaringan sehat walafiat, durga mendhak kala sirna, yuwana basuki, tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir. Rek, iki aku mau kongkon nerokne. Heh? Niki kula dikongkon nerokne sampean. Heeh. Ndang, piye? Amin. Iya, pinter, heeh. Nggih. Kelas pira, Cahayu? Cahayu kelas pira? Kelas sekawan. SD. Nggih. Kelas sekawan. Daleme pundi? Alamate pundi? Dalem kula Pojok Bulusari, Gringging, Kediri. Wo, cah Pojok Gringging to sampean? Nggih. Masalah karo makam ngendine? Mosok sak desa ora enek makame. Lah, ning ndi terusan? Ya enten, tapi kan kula mboten tahu alamate to. Ora tahu alamate. Nggih. Ora ngerti kuncine surga. Nggih. Iya, nggih, siap, nggih. Nggih. Bapake apa seniman dalang? Mboten. Apa penabuh? Mboten. Wiyaga? Mboten. Budayawan? Mboten. Seniman? Mboten. Lah apa copet? Apa? Eh, war Pak Lah kok Dalang. mboten terus apa? Ngawur apa? Apa pake? Bapak kula niku pedagang buah. Oh, pedagang buah. Nggih. Terus buahe sapa? Sampean? Lah, mboten, buahe enten manggis, enten duku, enten mangga. Oh iya, heeh. Nggih. Dodole ning endi? Teng pasar. Iya, ning pasar kabeh bener ning pasar. Pasar Nggih. ngendi? Gringging. Mboten. Banyakan. Nggih, banyakan. Pelem podang cilik-cilik kae. Nggih, pelem enten duku, enten napa napa napa. Wah iya, apal enten napa-napa. Ibuke sinden? Mboten. Lah apa ibuke? Ibu kula nggih pedagang. Oh, ngewangi pake. Nggih. Terus sampean kok iso dadi sinden kuwi alure kok sapa? Turunan. Turunan. Heeh, turunan kok sapa? Heeh, turunan. Turunane lah. Sik to, Mbah. Sik to. Mesake cah cilik ndak nangis, cah cilik diprotes, Mbah, Mbah. Sik. Iki mbahe saka gemese kok ora ayo. Lah nggih. Niki kula turunan saka mbah kula. Oh. Ha iya, mbahmu jenenge sapa? Sinten? Yasriyati. Yasriyat. Yati. Yasriyati. Mesti lek dialurke munggah mesti enek. Mbak Birgita ki pake dudu seniman, ibuke dudu seniman, ning bareng munggah ya kuwi Mbah Kus seniman dalang. Oh, nggih. Oh, kaya ngono kuwi. Heeh. Sampeyan lek ditarik munggah ya mesti enek alure seniman. Nggih. Nggih, ayo. Tek sopan mendadak nggih ngono kuwi lho. Nggih. Ayo, tangane kaya jahe nggih ngono. Ayo, sebabe apa sampean ora isin dadi sinden? Sampean ora wedi lek diolok-olok teman jenengan, apa kuwi kuno, apa kuwi sinden ketinggalan zaman, ora isin dilokke ngono. Ngapa isin? Malah nantang aku arep mentel. Ngapa isin? Ora, Pak Dalang iki mung takon ngono lho, Cahyu, ora. Nggih. Lah kula dilokne nggih, lokne balik. Oh iya. Saiki pamane aku karo kowe, aku kancamu ngelokne ya. Aja dianggep aku Pak Dalang Cahya aja ya. Anggepen kancamu. Nggih. Ki morai bocah generasi saiki seneng nyinden. Ih, gilani kuno kowe mbok seneng sing nyanyi-nyanyi ala sekarang, apa nyinden nggawe gelungan kaya ban Vespa ngono kuwi. Oh, kun tadi ki kok kuwi to. Apa terus. Oh. Kun tadi nyapa? Dadi dalang iki bareng nyapa to? Wis gawe blangkon. Gawe mie kupu-kupu. Mie kupu-kupu ndi? Lah niku. Oh iki to. Nggih. Heeh, arep mencok ning nggenmu kok ora ayo. Ah, nggih. Lah aku dalang kan genah, aku ya bojone Bu Kesi, terus ya dosen, terus nglestarekke budaya. Lho sampean ki apa sik cilik? Mbok sekolah sing pinter, lek pinter bakal dadi dokter. Mung dadi sinden apa kaya ngono kuwi? Kuno, ketinggalan zaman. Sampeyan yo ketinggalan zaman. Wayange ket tahun piro? Iki dadak ngeling-eling aku malian. Ket tahun 1900 ayo ngono kuwi, heeh. Ning apa intine apa sampean kok iso seneng nyinden? Nggih, seneng. Nah iya, ngene ra kena diprotes ya, Nduk ya. Halah nggih. Sing wis apal lagu apa ae? Nggih, kula badhe nembang Caping Gunung Jenglengan nggih. Kula sing jenglengi mawon. Kowe nembang dhewe jengleng dhewe? Ya nggih. Kowe komplit men. Ya komplit no kene yo. Wah iya. Kene kok ora ya alah. Nggih. Wah, cah bocah iki pintere kaya ngono jan jan. Nggih, mengke lak klentu kula dibantu nggih kali mbak-mbak sinden dan Ojo ora tak nek bantu-bantuan ini. Lek latihan dibantu, lek pentas kudu mandiri. Salah ya salah. Piye to, Pak Dalang? Lho ora piye-piye. Ngene jenenge wani pentas ya wani salah, ngono kuwi ora masalah ngono kuwi. Wani salah nggih. Wani salah. Aku gak wani. Lah kancane akeh mosok ora wani sampean ora. Lah nggih, pokoke kula tampil sing terbaik tinggih Pak Ki Cahyo Kuntadi. Wah, kaya apal jenenge Pak Dalang. Nggih. Pak iki nyawang Pak Dalang iki piye? Hah? Perasaanmu piye? Matane kaya nyawang. Sik to, kula pengen tanya nggih. Tanya. Sampeyan pas Iki buke sisik sik. Kleru kowe ngejak Kimora. Lagi iki enek dalang dimatak-matakne. Mau ngejak liyane sing tuwek-tuwek genah sopan-sopan. Nggih. Napa nggih, Pak? Nggih. Socanipun apa lek rai pasuryanipun ngono. Netra. Netra. Nggih. Heeh. Oh, ngapunten nggih Pak Dalang, kula mboten bisa bawa bawa. Mboten saged basa. Heeh, iya, apik coba kaya apa. Nggih. Nggih, apa Kula tak dehem riyen nggih. Apa? Dehem. Oh, dehem to. Anjir. Oh, alah cara kene dehem. Oh iya. Wis kono dehem kono, ayo. Nggih. Iki ya nggih. Ben lak aku nembang ben iso merdu. Wah iya, apik. Iya. Nang dehem, dem. Ayo. Sampun. Lha aku ora krungu lek dem. Telat. Oh, telat. Nggih, telat. Oh, telet. Telat, nggih, Oh, iya. telat. Iya apa telat omong ting pecuwotot. Dehem ya dadi dehem, telat dadi telet. Wah, kuwi bocah iki ora. Malah Ah, mboten iya. napa-napa. Ah, iya, coba aku pengen ngerti suaramu. Bocah iki dedeke semono jari kedawan. Ayo, ayo. Apa? Larase, Mas. Waduh. Malih enom kok celuk Mas ora malihan. Oh, niki tuwek to. Oh. Niki sepuh to. Nyeluk ya Pak D apa Om ngono ora. Nggih. Nggih. Larase Mbah. Iya. Bojone sing gender cilikan yo ngene iki modele, meh padha ngene kaya. Ayo. Ya, Dok. Nggih. Nggih. Saben bengi nyawang konang. Lagi iki lho nek sinden diborong dhewe. Wah. Wis nyanyi dhewe, nyenggleng dhewe, sik enek turane gila-gilu sirahe ora. Nggih, senggaan nggih. Hah? Senggaan nggih. Oh, sing cara lawas to? Ah. Timbang kuwi to. Nggih. Wis kurang-kurang. Kuwi cah iki piye tak emut raimu lho kowe ora jelas ngono. Sida senggaan apa ora? Nggih, Sindo. Ah iya. Timbang turu sore-sore. Lho kok ngono? Lah piye? Ngene lho Pak Dalang. Timbang turu sore-sore. Ayo nonton wayang yuk. Dalange Pak Ki Cahyo Kuntadi, garwane Bu Kesi, sindene kula. Lambemu iso mbebret ngono iki piye carane iso? Lah emang iso mbebret ngono lho. Nggih. Ngono ayo. Lah mboten napa-napa, mboten napa-napa. Oh iya mboten napa-napa. Jan apik apik. Nggih, lanjut nggih Pak Dalang. Arepmu. Loh. Ya lanjut oh, lanjut ayo lanjut. Ayo nggih. Yen memajang mung karo Bokonge, Nduk. janur kuning. Apik, nggih semangat sik iki, satu sik, nggih semangat. Nggih semangat. Ayo. Gelem ora? Nggih semangat, ora gelem ya wis. Loh, ya wis gak usah. Gak usah nembang kula. Oh, mutungan. Sinden ra entuk mutungan. Ah, nggih, mboten disangoni, mboten napa-napa. Tenane. Kula mboten. Moto duiton no. Heh? Moto duiten no. Ah ya duitan, duitun, duitun ora. Nyoh. Sida disangoni mboten? Sida, nggih, Pak Dalang. Ngangge apa engko duwite? Ah, ditabung. Pinter. Ditabung tinggi tuku Alphard. Aja boros-boros lho ya. Sik mangge tuku apa? Alphard. Alphard. Nggih. Wah, gayamu dadi. Poh, Kowe dadi lek pomo nyinden ning ndi-ndi dipatwal karo polisi ngono ya no. Ah, anjeno. Oh iya, nya. Situ? Iya, Sing irit ya, sing irit ya. Aja Sampeyan boros-boros. dikei apa ora to? Nggih tuku buku apa pulpen, apa alat tulis ngono ya. Ditabung. Aja dinene mboke ya ta. Wis gak usah, wis gak usah. Ora nya. Kuwi mutungan oleh duwe pacar genah dadel-dadel wis ora. Mutungan iki apa to, Pak Dalang? Mutung gampang nesu, ceklekan ngono lho, mutungan. Ayo. Oh. Dijak guyon terus nesu jenenge mutungan. Paham? Nggih. Kaya Bu Kesi sprene mutungan lho jak guyon ora. Nah iya. Nggih. Nggih, heeh. Niki senggakane piye, Pak Dalang? Eh? Kula lali nggih. Oh, ora entuk lali, entuk 100 sok lali. Alah, sampean lak mayang apa ora lali? Hah? Ning walaupun lali piye carane mensiasati men ora ketok lali, ngono kuwi. Piye lak ben gak ketok lali? Heh? Piye ben gak ketok lali? Yo ndang diselimur ngangge tembung apa ngono kuwi. Oh, nggih. Wah, gayamu. Niki senggakan apa mboten? Senggakan. Piye? Yo kono piye kono sampean? Ndang to sampeyan. Eh timbang turu sore-sore. Eh tak kudangi niku lho. Oh iya tak kudangi. Aku wis Nadane niku lho, nadane. Nadane. Tak kudangi anakku. Kula mboten anakku lho. Lah piye? Eh tak kudangi. Sopo nggih? Sopo? Lah sapa? Lah nggih sapa sing nanggap mayange Pak Madang Pak Cahyo Kuntadi? Lah sing Sinten? Lah Rama Cuncun mosok tak kudangi Rama Cuncun arep ngono. Oh, ya ngono wae. Ora, eh? Ben mboten bingung nggih. Nggih. Ngono ae. Heeh. Nggih. Lek wani lho. Rama Cuncun. Heeh. Rama Cuncun. Cuncung. Cuncun. Cuncun. Ah iya, Eh, tak kudangi Rama Cuncun. Iya. Ngapunten lho Rama niku lare. Eh, mboten napa-napa. Nggih. Wah, mboten napa-napa sing nyauri kok kowe. Ora. Kudune sing ngendikane Rama kok sampean iso ora mboten napa-napa ora. Sing bagus-bagus dhewe. Wah, madhepe rono. Ah, sing gagah-gagah dhewe. Heeh. Nganti kesandung kula. Ah iya. Kesandung. Nggih, sampun. Pun. Kembang wae weton gunung Kowe kan joget sing apik malah kaya pitik arep ngendhok ora. Lah mangkane aja suwi-suwi Pak Dalang. Lho, sing suwi nggih napa? Hah? Sing suwi nggih napa? Alah, bareng guyu untune gingsul aja. Apik tenan. Sak cangkem gingsul kabeh ora. Boten. Ora ya kiwa tengen ya, Nduk ya. Iki kiwa tengen iki. Ayo. Ayo. Yo, Nduk. Yo, palarke to. Nggih. Pacitan sarwi Piye penabuhe Pak Dalang piye? Kanca-kanca wiyaga piye? Sae. Sae. Sing rasae sapa? Heh? Sing rasae sapa? Lho, Sing rasae niku no Napa? Mboten yogane. Lah napa? Sampeyan. Kowe reno tak pluwinteng sisi ora. Bantengen. Hah? Bantengen, bantingen. Ki apa to omongane yo? Perbandingan iso bantengen ora. Alah, mboten napa-napa namine cah cilik niku. Ha iya. Ngono sampean ora ndredeg ya, Nduk ya. Grogi ora ya? Ah, mboten grogi, apa maneh ndredeg. Mboten ada kata-kata niku, pokoknya dilakoni. Wah, elah. Jos luar biasa. Kelas 4 lho. Ya Kim, ya Mbak Kim. Kula niki Heeh, heeh. Mas. Panas udian. Saiki wayahe senggakan to? Parian. Parian, oh, wiwit saka Mbak Lia, Dret mriki. Ayo, coba kaya apa? Harus cepat, tepat dan akurat. Ayo, Mbak Lia, ayo Mbak. Tuku teri. Tuku teri. Ning pasar Legi. Masyarakat Kediri mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Nggih, lho ngono lho sing jenenge senggakan ya ndongake, coba kaya apa. Ayo monggo Mamah. Ayo. Ayo mangane Mamah biyak ayo. Aku disun. Disun wedhus. Enggak lah wong bagus. Oh iya. Karo koncoku. Iya. Nggih. Pengalaman. Ketok ora krungu. Koncoku kono kae ora kene lho, Pak. Iya iya. Ayo, terus mugi-mugi Rama-rama cuncun jenengan sehat selalu, bahagia selalu, jos selalu Rama. Allahumma amin. Amin. Jos, ayo. Selanjutnya, ayo. Ayo Mak Kesi, ayo Mak. Beli arang ke Surabaya. Semoga semua jamaah gereja Pusarang bahagia sejahtera sepanjang masa. Bir, senggakane lek cara kene piye ngene iki? Iya. Kalau senggakane masuk Pak Eko lho. Berkah dalem, Pak. Berkah dalem Gusti ngono. Nggih, saged ngoten. Oh, iya. Saged nggih Rama nggih, berkah dalem Gusti. Oh iya. Nggih. Selanjutnya sapa iki? Ayo, ayo, Mak kedua, ayo Mak. Ayo iki apa? Nggih. Tuku tomat. Tuku tomat. Terus di olu. Olu, ayo. Mbok dimamase iso diolu, ayo. Iki jane wong apa ula? Ayo. Semoga semua umat berkah dan sehat selalu. Yuk. Berkah dalem Gusti. Ayo, nggih. Ayo Bir, ya iki genah iki ngrenggo bab Gereja Katolik Pusarang. Oh, iki pancen ahline lek iki. Ayo. Biasane parikan ngene tok langsung Pak Lurah iki 500. Ayo. Mboten Pak, kula niki teng mriki niku mboten ngarepke bayaranipun jenengan lho Pak, saestu niki. Ora ngarepke bayaran kok aku. Mboten, mboten. Kok iso ngono? Tapi nek mboten jenengan kei ya bangeten lho Pak jenengan iki. Iki wis padha ae ora. Piye, piye? Ning Semarang. Ning Semarang. Tuku timun umat gereja Pusarang semoga guyub rukun berkah dalem Gusti. Amin. Amin. Ayo, jas wis ngono kuwi jenenge sarjana seni kok. Ayo. Ya bakale kuliah, ning sekolah tinggi. Gajah ora tinggi, Gajah Mada. Ngono kuwi. Lah ya sekolah tinggi kae. Ya nang, coba kaya apa cah ayu, bocah. Anggere ora bad mood ayune ra mau ae. Eh kaya iki lho. Meh kaya iki lho sampean. Ayo. Bingung ben bingung sewengi dek. Iki Mbak Winong, ayo Mbak Winong. Ayo. Sayang. Apa? Sayang-sayangan. Cocok. Ayo. Terus? Umat Gereja Santa Maria Posarang, semoga diberkati Tuhan. Oh iya, ana mau sayangan kan ana iya. Iya. Ayo, ayo, amin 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 ya rabbal alamin. Ayo. Sayang-sayangan ini jangan dipandang negatif, ora kok sun-sunan iki ora nduk, ning kasih sayang. Karena semua umat manusia, agama apapun juga, semua harus menebarkan kasih sayang kepada seluruh makhluk dan alam seisinya. Nggih. Paham ora ngene? Nggih. Nggih piye, Jan? Ya nggih, kula dikongkon parikan nggih. Oh iya. Oh parikan. Iki versi kula nggih. Heh? Versi kula. Versi kok versi. Versi nggih. Iya, Ana walang. Ana walang. Rupane ireng. Sik ta. Terus? Heeh, terus. Yen Pak Dalang wonge ganteng. Ya nduk tak tambahi 100. Walah mboten napa-napa. Kowe tak omongi, sinden 6 iki ora tau ngelem aku blas. Gak rugi nang ngene iki. Langsung entuk 200 ya. Ya ngono. Nduk, kimora sik to. Bu Kesi iki nggumun karo sampean. Bocah cilik sik bayi kok ngerti lek Pak Dalang iki rupane ganteng. Ya Allah, Nduk. Piye ceritane kuwi gantenge Pak Dalang ning nggon apa? Mripat, irung, pipi, baju apa apane, Nduk? Hah? Sing ganteng Pak Dalang ning nggon ndi cah cilik kok ngerti Pak Dalang ganteng? Rumahsaku Pak Dalang ya biasa, elek. Sawangen aku sik. Lak ngono elek. Lak biasa nggih, ganteng. Iya. Gantenge ning nggon ndi, Nduk, Cahayu? Gantenge ning nggon weteng. Hah? Neng weteng. Wetenge gedhi. Heeh. Gedhi mergo isine gajah. Pengen roh telalene apa piye? Ayo, ayo. Ya itu awake ya nyuk. Ngomong. Pak Dalang niku gantenge dari wajahnya. Oh iya, makasih. Ya wis ngono kuwi. Sinden-sinden tak omongi ngelemo aku ganteng 100. Ayo. Yo, angel kon ngelem ngono angel. Angger ngrasani dalange saya tuwek yo. Ayo Kim, ayo Kim. Ayo. Panas udan. Udan panas panas udan udan panas haling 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 haling. Caping gunung. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan bali ngulon inumane banyu bening. Wah, luar biasa lancar. Lagi bawa apike kaya ngono urung lek dilanggamne, urung lek dindangdutne. Genah luar biasa. Coba angkatan nduk, coba kaya apa Cahayu Ki Mora dari Kediri. Kediri. Ayo. Apa kuwi, kaget aku ora. Lah, cuwempreng. Cempreng. Nggih. Ah iya. Dek zaman berjuang kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ono iki. Jarene wis keturutan sing disadar ora ilang. Tulung Agung, yo. Nggone padha Hormati rawe. Mas Bagong pengendang. Ya, dulur. Apa kok, Kek? Ning gunung tak cadangi saka jago. Tepuk tangan untuk Kimora, generasi Kediri luar biasa. Matur Wah, nuwun. Nduk, jos. Nggih. Karo tabuhane bapak-bapak Madangkara lagi krungu iki to iki mau. Nggih. Bingung sih an jogeti ya. Nggih. Ora apa-apa, penting Saking bokong. Apike sampai aku bingung kudu jogete. Wah iya. Ora masalah, penting bokonge guwak ngalor ngidul dadi, Nduk. Oh, nggih. Nganti gara-gara to, Nggo? Nggih. Besok libur to? Nggih. Ah iya, wis lenggah sik, istirahat bentar ya. Matur suwun nggih, Pak Dalang. Sami-sami nggih. Aduh, duh, duh, duh. Ya ki akeh nawala, Mak. Heeh. Saking pandemen Mbah Sukron Suwondo inggih. Nyuwun lelagon memanik. Nggih. Dipun garap Tulungagungan dipun jaranke versi jaranan. Nggih. Semoga Pak Dalang sehat selalu, amin. Selamat malam, Mbak Limbuk. Selamat ulang tahun Gereja Poh Sarang yang ke-90 tahun. Semoga sukses selalu. Dengan ini saya minta lagu Ulo Tampar. Lagu ini saya kirimkan kepada semua pengurus besar dan pimpinan wonten ing Gereja Katolik Poh Sarang. Nggih. Semoga selalu setia dalam menjalankan tugas mulia ini. Amin. Dari penggemar YouTube-nya Pak Dalang tertanda karyawan gereja. Nggih. Nggih. Ya, wong awake dhewe ditimbali rene iki kaya ngimpi kok, Mak. Ya mergo ya mirsani saka YouTube, akhire do nunggal swara supaya ndhawuhi awake dhewe. Ya matur nuwun. Permintaan tembang Gubuk Asmara dari Pak Tukiran. Sinten iki nggih? Pak Tukiran apa Pak Tukijan iki? Non? Pak Tukijan. Oh nggih, ngapunten nggih. Untuk rekan apa nggih? Rekan-rekan di Poh Sarang, di Pondok napa, Pak? Bengkok. Bengkok napa Bengkok nih? Bengkok. Oh nggih. Ora enek sandangane. Nggih, oke. Yo, Nimas Ayu Winong Nawangsih gandeng ini ana pamundhut jaranan, terus ya sing tukang jaran Madangkara ki ya Winong. Ya. Men jumeneng luwih dhisik, hormati nganggo cublak-cublak suweng. Coba kaya apa? Berpacu dalam melodi. Yo. Cublak-cublak suweng, suweng enteng keleter, pramuka tutup puter, pampo lera-lere sapa guyu nyelekake sirpon nyelek kopong sirpon nyelek kopong. Cublak-cublak suweng, suweng enteng keleter, pramuka tutup puter, pampo lera-lere sapa guyu nyelekake sirpon nyelek kopong sirpon nyelek kopong sirpon nyelek kopong. Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Ya. Nggih, selamat malam, Pak. Nggih, selamat malam. Yo, mengaturkan salam hormat dan juga menyapa seluruh pecinta wayang yang hadir pada malam hari ini, no. Ayo, no. Nggih, yang pertama-tama saya ucapkan terima kasih banyak karena apa ya, saya dan Pak Dalang dan teman-teman pengrawit sudah dipercaya untuk mengisi acara pada malam hari ini. Terima kasih. Nggih. Lalu selanjutnya selamat ulang tahun untuk Gereja Santa Maria Posarang, leres nggih, Pak? Nggih, Katolik Posarang, nggih. Santa Maria Katolik Posarang. Yang Gitu. ke-90. Yang ke-90. Nggih, semoga seluruh umat diberkati Tuhan, diberi keselamatan dimanapun kami berada dan selalu mendapat berkahnya. Amin, amin, amin. Nggih, luar biasa lho. Ngono ki lho Kimora, lek omongi ngono kuwi, dicontoh ora. Ayo, tak sawang kok kene iso silep godhong ganyong Kimora kae. Ayo, Silep godhong ganyong. Irunge mendelep, bathuke nonong. Halo, friend. Ah iya. Ayo, sok muga-muga iso kaya Mbak Winong ngene iki ya, cantik lahir batin ya. Ah iya. Ki lho, Nong, yen sing ngersakake versi Iya, Pak. jaranan. Lagune Memanik. Boleh. Nggih, oke. Coba kaya apa? Heeh. Langsung saja, Pak. Yo kek bawa no, ora nek pelawake kok. Ayo kek bawa ben komplit. Ayo, heeh. Coba kaya apa? Nggih. Bawa pangkur boleh. Oh iya. Nggih. Pangkur Rinoso saja ya, Pak. Siap. Ayo, karyanipun Suwargi Ibu Hajah Supatmi, ISI Surakarta. Ya. Ya, Nduk, Winong. Rina. Saya rasa Suarane bening ya, Mak. Heeh, pamane apik ya memper wong pernah mengikuti lomba sinden tingkat nasional mendapatkan juara 1 Winong Nawangsih. Wah, iya. Kaya ngono kuwi. Heeh, kaya ngono kuwi. Mula ya tur le kuliah ki ora kaya kancane ning STSI utawa ISI Surakarta. Dhek malah mlembar neng UNS. Apa, Nduk, jurusane, Nduk? Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa, Pak. Lho, malah Pendidikan Bahasa Jawa. Iya, heeh. Lek aku mbiyen ora mung sak jurusan kok, Nduk. Napa, Pak? Kuliah langsung jukuk loro. Bengi jukuk komputer, isuki hukum, dihukum polisi ya. Nggak boleh ya, nggak boleh ditiru ya. Nggak boleh ya, itu salah ya. Guru, guru, jangan guru. Ayo ngono kuwi. Neng. Suarane apik, bocahe ayu, dedeke ya entuk. Heeh. Tur seprana seprene fokus anggene kuliah, ora duwe pacar. Lah nggih niku lho, Pak, sing perlu digarisbawahi. Bener ta omong aku? Iya, itu perlu dicontoh itu ya. Estu, Pak, menika mboten duwe pacar. Niate mangkat king Tulungagung iki bener-bener fokus untuk nyecep ngelmu. Ayo. Nyecep ngelmu saja, nggih. Sok nyecep, sok dicep-cep berarti. Ilmune kan, Pak. Ilmune disebarkan kepada generasimu. Iya, kalau sama Kimora kan saya yang dicecep, betul ya. Aku arep nyecep ya dosa, ayo. Ini di gereja loh, Pak, nggak boleh kayak gitu. Ilmu loh, ilmu loh. Oh iya. Ayo, lupa. Sempurna. Ya. Apik temenanan. Heeh. Wis. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para-para ingkang kepareng mirsani lumantar streaming YouTube. Pak Waris Sugiono dan kawan-kawan lan sedaya kemawon, matur nuwun katresnanipun lumantar YouTube. Ya lantaran iki lho, Nong, mergo anane YouTube iki akhire Omo iki iso dikenal tekan ngendi-ngendi, diundang nganti tekan Puhsarang iki mergo saka YouTube. Sampeyan jeneng iso melambung, iso dadi bintang tamu tekan ngendi-ngendi ya lantarane media massa kuwi. Alhamdulillah. Ah, mula aja nganti lali menyapa lan uga grapyak karo para-para pandemen ingkang mirsani lumantar YouTube. Ning ya aja nganti lali karo sing kepareng mirsani ana ing lokasi kene. Monggo memanik karyanipun Om Sun Gondrong Tulungagung, ditembangkan oleh sinden juga dari Tulungagung. Ayo. Coba kaya ngapa, Cayu? Di niki mengke kersane gonggo minoriyen, terus mengke nembe jaranan ngoten nggih, Pak, biar full Tulungagung. Oh iya, iki malah pamundhute pancen ngangge tayub kok. Ayo. Oh, nggih. Tayupe wong Tulungagung lak ya kuwi gonggo mino. Ayo. Pak, saya kalau mau request dikendangin, Pak. Apa, Gong? Iya, boleh nggak, Pak? Oh, boleh. Eh, Mas. Menika pengendangipun Pak Eko Prisdianto. Ayo nggih. Ayo, Mas. Angel ora, ayo, Mas. Kaya ning Blitar kaya ngendangi sewengi ora. Nu sing ngendang dudu sikile kok ana. Eh, Mas BG kene, Mas. Ora ngumpul karo kanca-kanca ngono. Aja didagang ngono, didagang. Mumpung petuk kaya. Ayo, Mas. Eh, Mas, wong legani abote sepira wae. Oh, layine kaya ngono. Kapan lagi? Mula kapan-kapan nek nusul wayangan nggae celana ora. Ah ya kowe nyemoni sapa? Ya kok sapa-sapa. Ketoke nyampluk Mas Bagong kabeh kenek ora. Eh, iki dituruti lho, aku sing ngrayu karo Mas BG lho, Nong. Terima kasih ya, Pak. Ayo, nggih. Piye, buka celuk apa anu? Piye? Buka celuk to? Ya, celuk saja. Celuk coba kaya apa, Cahyu, yuk. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu, pindha retno kang katon malelingmu, mugi tansah eling senadyan adoh rasaku tansah sumandhing. Pirantimu ta yo. Kur. Oh. Nimas Ayu Winong naon sih? Apa kaya apa wong ayu? Mesem apa kaya apa wong ayu? Wah. Iki nong tasno karo Pak BG. Oh, kuwi mau sing anu sampean lho sing nembung. Ayo. Tasno Pak BG. Lah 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 lah. Hey. Hey, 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 hey. Oh, ketok tolong agunge to ki malahan. Ayo. Nggih. Kaget lho, Pak. Kaget wong jarane angger krungu tungkling langsung jegirat tok. Ayo. Lah, mosok dikendangi gak dijogeti. Ayo maneman ya nong ya. Nggih, permisi ya, Pak. Ini dari Bapak Cahyo. Terima kasih ya, Pak. Ah, nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Benjing kapan-kapan lek nyusul beto celana sing panjang ya, Pak. Ayo. Aku mbiyen ya tau ngono ya nusul katokan cekak ngono, mula kapok seprene aku sarungan ya kuwi. Menika ugi dipun rawuhi putranipun Pak Sukron Suwondo. Nggih Mas Cahyo Kuntadi, wah pinara Mas, kuwatokan cekak suwek pisan ayo. Sampun toh, Pak. Eh? Boleh duduk toh, Pak? Boleh, silakan duduk. Ki Mora lek ning kono semelang glundung nyedak Mbak Winong kene ora apa-apa lho, Nduk. Cedak kene ora apa-apa ning kono glundung. Ruruh ilang golek wong pirang-pirang ra temu cilaka. Temu-temu bae ning wit kambil, wah wis. Kim, kene ora apa-apa cedak kene ning pinggir. Ayo. Mbak Lia biasane lek saya bengi saya nglokor ngondakan wedi engko. Ayo, matur nuwun ingkang tanpa upama. Heeh. Mau wiwite 10.30 saiki kudune wis leren dhisik. Ayo. Nggo bacut ning nggen gara-gara. Nggen gara-gara mumpung dinane prei. Ayo, Maulud Nabi ya karo tirakatan karo nyuwun marang purbane Hyang Agung lantaran Gereja Katolik Poh Sarang anggene wayangan dadi keberkahan untuk seluruh umat. Iya, bener kepara nyata. Heeh. Yo, Nduk, rakit mbacutke gelaring sanggit tak derekake.